lagi numpak kapal karo Pak Rudi. Ditek yo ning Pak apa Pak jenenge iki? Jenenge iki tukang prau. Jo lali di follow terus nyoba. Buat anjar lu Telogo Sarangan jurune 1287 sana spot anyar spot iki anyar foto ning kene selain ning kono ya. Banyune mau enak delok. Oke, matur nuwun. Dadah. Dadah.